mangan balung kulit mangano pada suatu alas padang panggonan yo talah yo walah yo talah yo walah haluma lundang lundung ono kenung balik lurung ono gambar bagi latar ono tujuh bali lain yo talah yo walah yo talah yo walah wajib punika panganten sakali sampun saha pojokan wonten ing sungawanipun panjenengan ingkang sata mungkinaken tata cara atur pasrah serta panampunipun panganten sekali ingkang kepareng atur pasrah saking tata ngalama Bapak winartanipun Bapak Sri Mulyandana Jumenengipun Bapak Sri Mulyandana kasumbul Bapak Ferry serta Indianto sarta Bapak Setiaji Hadinoto sarta kepada Hanambi Nengipun Bapak Sutarno
Jumenengipun Bapak Sutarno Habib Bapak Ragil Astosin sarta Bapak Doni Susanto. Tanpa pilih sadaya sampun samapta. Wekdal saha pandaya wala katon semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kawula nuwun keparenga ing mriki kawula badhe matur dumateng panjenenganipun Bapak Sutarno ing wekdal kalengan menika minangka sulih sarira saha tarane ngatur keluarga pisan panjenenganipun Bapak Toto Jatmiko saha Ibu Sri Untaningrum sumrambah dumateng para sepuh asepuh para pemuda ingkang dahat kinurmatan, para satriya pangbating praja sarjana sarjana budi miwah sedaya kulawarga kula wangsa Bapak Toto Jatmiko, Ibu Sri Untaningrum wonten ing dusun Gunung Kecamatan Ngargoyoso Kabupaten Karanganyar. Keparenga ing mriki kula pinji minangka sulih sarira saha talaning atur panjenenganipun anak Mas Widiarto Wisnu Aji kaliyan Ibu Freti Yuwana Indira Sari tebih saking Jakarta marak sowan wonten aso dengan sari. Saderengipun keparenga kula nyuwun pangapunten dumateng para rawuh, para kakung miwah putri amargi kula sampun kumawantun cumantaka angpar kamardikan dengan sami anggenipun wawan pangandikan. Salajengipun ing mriki kula hamastuti menapa ingkang dados panyuwunipun purunan kawula anak Mas Widianto Wisnu Aji sowan abiyantara wonten ngarsa panjenengan sami. Ingkang sepindah keluarga ageng Widianto Wisnu Aji saring Ibu Freti Yuwana Indira Sari ngaturaken salam taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saha raos syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nglubiraken rahmat kawilujengan dumateng kita sedaya kalebet anggen kula hanganti penganten miwah tiang sepuhipun saha sak putrah sak rombongan keluarga ageng Widiarto Wisnu Aji Ibu Freti Yuwana Indira Sari tebih saking Jakarta. Ingkang nampa kalih alhamdulillahirabbil alamin ing rikalengan menika kula sampun kalempahan hanganti pinang nganten kekalih injih menika anak Mas Bagus Jalu Amudro Andalu putra kakung pambayunipun Bapak Toto Jatmiko Ibu Sri Untaningrum ingkang alhamdulillah sampun kaleksanan hanjatu kromo
putra pembayung palestrinipun Bapak Widianto Wisnuaji so Ibu Fredi Biasa. Wondene sedaya rerungken dawuhipun pinang penganten kawitan ijab kabul saha tata adicara tradisi Jawa sampun kaleksanan kanthi rahayu kala dinten Sabtu tanggal selangkung Januari tahun 2020 mapan wonten Gedung Danapala Kementerian Keuangan Jakarta. Salajengipun sasampunipun kawula ngaturaken pinang pengantin dumateng panjenenganipun Bapak Jatmiko saha Ibu Sri Widarenggung sak keluarga. Monggo anggenipun badhe anggula wentah badhe atur pitutur wewarah saha suri teladan. Mugi-mugi penganten kekalih anggenipun badhe miwiti bale sema mlebet kabudayan agung. Mugi tansah lumantar kanthi sae raharjo laksana sakinah warahmah mawaddah sakinah warahmah. Kepareng matur salajengipun anggen kula sak gotrah ngabiyantara wonten panjenengan ugi ngasta sekedhik angsul-angsul angsal-angsal miwah oleh-oleh. Mugi saged minangka tandha tresna raketing pasedherekan ing antawisipun anak Mas keluarga ageng anak Mas Widianto Wisnuaji kaliyan keluarga ageng Bapak Toto Jatmiko. Mbok menawi mekaten anggen kula matur, mbok menawi wonten kekirangan kirang praptitis bilap-bilap pinantul kawula boten sanes kawula amun nuwun kuming samudra pangasaran. Matur nuwun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purno Toto Coro Atur Pasang kepareng bagi katam ini Bopo Sutan Pekal Sopanto Yuwo Katur semoga Pun tentrem rahayu mugi kajiro kasariro sagung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, wala nikmatillah, wala qawla wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.